wasil sampai sandal tak dobel luru. Kayak sepet. Wakel-pegel panas-panas ngelak-ngelak. Apa ini desa ini? Sopo celuk-celuk ini. Desa sepinya kayak gini. Loh, Riko tak pak? Iya. Ini ya. Dul gemak cari Riko. Di awakmu iku. Dul gemak sopo? Di awakmu. Oh, aku jeneng ganteng-ganteng kok Riko. Reli. Si aku taruh tuh. Ini ya Rino, mampir. Dulu kan ngalor ngidul kok. Pak gak kok wong ngono wae. Assalamualaikum. Salam. Lupa. Lungguh apa? Mari tahu masuk aku mari cawe yo wis. Wis kalendi iki, Pak. Eh, kono ku nggo opo? Mbak Bindang. Mbak Bindang. Lagi ketok yo opo lho, Pak? Wis sandal jepit ngono lho. Iya, geser. Lah kono kate nandi? Sandale nggo serepan barang. Mlaku-mlaku. Waduh, muteri desa. Geser. Oh, kon munyer ping telu, gratis piring cantik kon. Blas. Piring kok wis opo? Eh. Telepon. Alah, Pak. Ngrusoni ae. Ndak ono kan. Ana wis ono, Mak. Aduh. Oke, tak takoki. Kon niku tekan diket mang tak wasno kok. Ngalor ngidul ngetan ngulon. Aku mau yo teko lor. Sampai ngidul. Mari ngono ngetan maneng. Ngulon maneng. Eh, lah kon niku gak duwe penggawean ta? Kok keliling-keliling ae. Penggawean iki ono, Pak. Ngukur dalan. Iku ngono dudu penggawean. Apa? Ruit ud apa? UDGJ ku ta. Wong gendeng ta iku. Lah iya, bener iku. Apa tau? Ya sekali ono kopi karen-karen iki lek gelem kon. Lah jan kok ngene tok lho, Pak. Ya jeneng sisane riayan te apa maneh. Ya wis gelem lek iku. Lepek obvious. Aduh. Yang ini gitu, Pak. Apa? Tenggorokan enak, Pak. Iya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, kenapa barang ngono? Mantap. Yo, sip, Pak. Rokok kok gak duwe, Pak? Ya sik rokon. Yo, iku lho, turaturane iku. Pak, opo ngene iki? Riko iki urip opo, Pak, kok enak? Yo enak, yo. Penak jamanku to. Ono kopi. Ya iya. Oh iya, Pak. Apa? Aku yo oleh undangan, Pak. Undangan opo sih? Nah, iki lho, Pak. Jarene aku oleh undangan, buku undangan toko sapa lho, Pak? Lah cek gedhe men undangane. Bu. Yo omahku sing biasa nang Riko Parani ku lho. Loh, tekan luar negeri iki. Plak, iya. Nah, surat apa ya, Pak? Undangan apa? Tahlilan apa? Kok emberi maksud sunatan, Pak? Undangan sunatan iki. Wah, iku sing genah iku. Iku diterno paket lho aku rene. Tapi dengan aku jadi undangan ngono jare. Tekan kokle. Google apa? Oh, Google ta. Iya iki apa sih? Lah kon YouTube ta? Kon YouTube ngono iku ta? Apa ya, Pak? Aku sih ora YouTube, Pak. Maksudnya aku biasa iku nek bengi apa nek awan ngene iku ngeplok ngene iku lho. Ngeplok sing nek kubur-kuburan biasane ngono. Sing nek wong liwat iki. Halo guys ngene iku tak syuting, Pak. Apa ngene iku lho, Pak? Jombo yo. Oleh. Lagi kok. Nah, aku kan biasanya ngono iku, Pak. Jadi lho, Google AdSense. Ah, apa sih itu? Iki lho. Oh, Riko ya blerengen motoe. Lah wong iku jelas Google AdSense lho, Pak. Google AdSense. Ah, oh, ya semono iku maksude. Oh, berarti kan anu, Plak. Wis di apa? Asisi ambek YouTube kan berarti. Loh, mosok sih, Pak. Loh, lha iki oleh ngenean. Lah aku jek 3 wulan lho, Pak. Jek 3 wulan. Ngeplok ngono iku lho. Nyuting iki lho. Waduh, kon. Jarene arek-arek. Wah. Tak sopak Riko kok neng TV ngono jarene. Iya ta? Iya. Iya apa sampean? Marun dadi artis kon, Pla? Mosok lho, Pak. Ya embus e. Lah,
apa Pak? Dia apa itu? Mbak aku dhewe yo gak paham. Mong aku yo gak tahu ngene-ngene iki. Sing takokno Pak, sing ngerti. Yo tak takokno YouTube yo. Iya. Eh kok YouTube? YouTube. Tak takokno Google. Nah, takokno Google. Oleh apa lho Pak? Ngono lho. Nah. Yo. Sebuah so, semen Pak ndelok ngono. Takokno ngono lho. Mbak Google. Ngerti apa ora sih? Halo Google. Ndi suarane, Pak? Munyer-munyer sinyale. Google yo sampel pisan iki. Lah munyer-munyer. Nah. Yo sing kok ae tak golekno ya. Ya. Delen kene sik ae wis ya. Yo rene mane yo. Kayak noriko lho, Pak. Yo aja ilang iki. Ora ro iku. Kurate pokoke entuk paket oleh iku aku. Waduh. Cair kon marun pla. Mandar ae lho, Pak. Iku jerine anakku. Penting iku ya ngono. Makane tak dudu ngriko iku. Tak goe. Lagi kok ya wis kok tak takokno arek-arek ya. Yo. Ki fungsine ke opo? Lah terus iku iso ngurusi apa ora? Wis opo jare aku pokoke ono 50-50 ngono sama nis 50-50 ngopo wis biasa kok kan iki sudah ae mulya ya Pak wis mulya lah kon mang nggo serep sandal mang ge opo ge serep lho Pak ge serep sik wae wis ngojek kesel aku kan aku kan sik tak tak ngombe sik yo ngombe yo mari aku mulya Pak aman yo kon percaya nang aku iki yo tak percaya riko wis yo beres nah, noriko ya siap wis Pak yo nanti ya mulai no Pak aku wis kesel aku tak turu sanggup ta iso no eh sanggup kudu ngecek lho Pak eh 20 po 50 yo aduh duitku gurmek titik lho wah aja sombong lho Pak lah yo duitku lho gurmek titik sak lembar rong lembar. Anak rong ewu gue ngopo Pak? Pak. Sing penting iku ikhlas. Sing digoleki iku ikhlas yo. Lari kok ikhlas aku ora ikhlas yo. Tapi rong ewu eh aku butuhne 1000. Wis ta lagi kon mule wis. Cukup cukup cukup. Yo wis yo wis salam. Main yo wis. Wis Pak yo. Yo wis hati-hati. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Komeng-komeng kok. Lah mule. Sambiro sih. Iki mang lho, jan iki opo sih? Aku iki mang jelasno ngawur asline nang somplak iki. Wong aku yo gak do ngopo ngene iki. Lek undangan cek gede men. Lek penghargaan ku biasane gede kotak-kotak ngene. Ana mbok kae. Ade tak urusi wong gak ono duwike. Apa jarim benes? Turu ae turu. Lepas sih.